Ada tradisine awake dhewe menjelang Ramadan jenenge napa mriki? Unggahan napa megengan? Megengan niku napa, enten dalile enek? Napa dalile? Man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'alan niran. Sapa wonge marem tekane Ramadan, maka wong iku tubuhnya diharamkan untuk masuk neraka, ae masuk surga. Sapa wonge arepe marem tekane Ramadan, kok marem ati sampean, haram mlebu neraka, maknane wajib mlebu swarga. Lah, awake dhewe iki seringkali lek marem niku diwujudne karo sedekah, karo selamat. Duwe anak daftar tentara katut marem, tanggane diundang, diteri, dikeki sedekahan, jenenge slametan. Duwe anak daftar polisi marem, disyukuri karo ngetokne sedekah, slametan. Duwe anak daftar pegawai negeri marem, katut, disyukuri karo slamet. Jadi wong Jawa ki lek marem senengane sedekah. Loh, pancen wasyukru yahsulu bi anwa'il ibadah. Marem utawa syukur atas nikmat iki kenek dilakoni dengan berbagai macam ibadah. Cuman wong Jawa senengane lek marem kuwi diwujudne karo sedekah. Malam 12 Mulud marem, nang dina iki Kanjeng Nabi dilahirne, akhirnya nggo berkat nang masjid, nang musala, jenenge mulutan. Malam 27 marem mergo nampa perintah salat, marem nggo berkat nang masjid, nang musala, jenenge reje. Duwe bojo meteng 3 sasi marem, dilungkas, ditiupne roh, ditulis nasibe bojo cilakane ben ditulis apik, diwujudne karo sedekah, jenenge telo. Bayine tambah gedhe 7 sasi marem mergo sirahe wis asale ning dhuwur, malik mengisor, siap untuk dilahirkan. Malik iki krama inggile tingkep, mula dislameti karo ngetokne sedekah, jenenge ting. Anake lahir sehat jasmani rohani, marem, diwujudne karo sedekah, jenenge brokohan. Lah, marem arep tekane Ramadan karo wong Kediri disyukuri karo nggawa berkat nang masjid, nang musala, karo slametan, jenenge megeng. Wis, sampean megengan iki mek mujudne rasa marem arep tekane Ramadan. Muga-muga marem jenengan arep tekane Ramadan dadekne awake dhewe diwajibne mlebu swargane Allah. Mula tak peseni mustaghitsin mustaghisat, anggota istighosah Yamisda, ojo sampai enek sing ora marem karo tekane Ramadan. Ramadan teko lha kok wong Blitar karo Kediri muni ngene, yo poso neh. Enek apa ya? Teko Ramadan wis susah. Nyapa ta, Mak? Ya, gawe kolak neh. Wis ngeteri tajilan ning musolane. Gek saiki apa-apa layang, beras ya layang, lombok ya lang. Ngenek to wong sing ngono kuwi? Aja sampai, pokok kita sambut Ramadan dengan apa? Hati yang lapang, bahasane Gus Agung sing jembar manahe, sing seneng karo tekane Roma. Terus enten malih tradisi kula karo panjenengan ketika menjelang bulan Ramadan, napa niku? Ziarah, ziarah kubur. Apa hubungane karo Ramadan? Allah mboten Allah. Kanjeng Nabi dawuh, man shoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Sapa wonge poso nang wulan Ramadan, oleh poso krana iman, krana mulih ridane Allah, mongko dosane sing wis kliwat ki di ngapura. Jadi poso Ramadan iki lek jenengan niati krana Allah, niku dosa sampean sing wis kliwat ki di ngapura karo Allah. Lah, sampean kudu eling, Allah niku bakal ngapura dosane wong nalikane wong ki gak ndek dosa karo wong liya. Allah bakal ngapura dosane wong nalikane wong ki gak ndek masalah karo wong liya. Lah, manusa ki ya ngoten, kok ning donya jek duwe dosa karo wong tuane, wis to Ramadan ora bakal di ngapura karo Allah. Lah, salah satu amal sing marakne wong tua niku ngapura dosane anak. Itu salah satunya adalah ziarah ziarah kubur. Nyapa arep Ramadan kok ziarah kubur? Ben sampean lek duwe kelepatan dosane di ngapura karo wong tua sampean. Engko lek wis wong tua ngapura, Allah ya genten. Lho. Ngoten lho. Deal. Napa niku? Oh, jahe. Jahe. Jahe sing paling gedhe niku jenenge Jainab. Wonge teko. Ah, lek gak Jainab ya Jainu. Jainu. Enten ngamal, dadi jenengan ki lek ziarah kubur. Hikmah niku nyapa? Enten dawuh pancen, sapa wonge gelem ziarah kubur nang wong tuane niku lamun duwe kelepatan karo wong tuane di ngapura karo Allah. Enten, Bu. Ada seorang ulama niku ditanya, "Yai, cara saiki, kula niku duwe dosa kalih tiyang sepah kalih kula. Durung kula nyuwun ngapura lah kok kepancal tiyang sepah kula sedo. Pripun amrih tiyang sepah kula sing sedo niku gelem ngapura kelepatan kula?" Dawe ulama siji, lakonono tenan. Enten to awake dhewe kadang duwe dosa karo wong tuwa, urung sampe njaluk ngapurane wong tuwa, kepancal wong tuwane sedo. Langkahe awake dhewe piye? Siji, jadilah anak yang baik. Ayyakuna salihan, ngoten dawuh. Dadi ya manusa ki manusa sing apik ngeten. Nalikane wong tuwek jek urip, kok anak ki ra salat, basa wong tuwane sedo terus salat. Iki wong tuwa kok lak lila karo kelepatan jenengan. Ya Allah, sadurunge wong tuwane sedo gak tau nutup aurat, basa wong tuwane sedo lah kok nutup aurat. Sadurunge wong tuwane sedo, ya Allah, ora tau Jumatan, basa wong tuwane sedo kok malih sregep Jumatan. Anak iki lek pengen kelepatane di ngapura karo wong tuwane, berubahlah menjadi manusia yang baik, Pak. Engko wong tua sampean mesti lila. Aja suwalike, Masya Allah. Basa wong tuane ninggal kok omahe iki digawe mendem to. Lho, enten wong tuane ninggal lho kok dina-dina nekakne kancane. Itu justru malah orang tuanya akan malah bendu karo anake, malah gak lilo karo anake. Oh, berubahlah menjadi manusia yang, lek sampean berubah menjadi manusia yang baik, kok lamuno tau ndek kelepatane karo wong tua panjenengan ngapura. Sing nomor loro, langkahe anak ketika orang tua jenengan kepancal sedo, sementara panjenengan punya dosa dengan kedua orang tua. Yang kedua adalah sambung saudara orang tua panjenengan, sambung teman-teman orang tua panjenengan. Silaturahimo, ojo kepaten obor. Artinya apa? Begitu orang tua panjenengan sedo, sampean kudu karo dulur ki tambah raket. Lho, wong tuane sedo kok malah satru to. Heeh, nonyokan tenggalan kuwi lho. Enek apa ya? Kuwi wong tua sampean tambah gak lilo. Dadi kudu tambah ru. Mula wong tua mbiyen sampean peseni. Nalikane lebaran, kula anak-anake diomongi, "Kono, rono, rono. Badan rono, nglecer rono, nglecer rono." Kok basa wong tuane sedo lak malih putus to hubungan niku. Jangan. Dadi dulure wong tua tetep jenengan parani, dulur kandunge, misanane, mindoane. Kuwi wong tua lek kok sampean di kelepatan lila wong tua sampean. Ngoten lho. Lek perlu kanca-kancane, sampean sambung tetep. Kula nembe ngaos teng Jember niku 3 hari. Ibu kula ki duwe kanca akrab. Sakniki tasik sugeng. Wingi niku kula goleki. Kula goleki, kula golek informasi sapa ya sing roh dalem iki, mergo daleme niku pindah karena beliau PNS, terus akhirnya daleme niku waduh. Kula golek informasi pun sekitar 7 tahun mboten panggih. 7 tahun yang lalu kepanggih. Terus akhirnya kula mriko wingi, Masya Allah, 7 tahun gak ketemu kok malih ketok sepuh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sinten niku? Kesupen to. Lali, mosok lali. Pun dieling-eling, lali. Lah, mila to lali. Jenengan Bu Umi Kulsum to? Heeh. Awakmu sapa? Mosok lali. Meneng dipentelengi. Lho, kok terus nangis? Ya Allah, iki Lukman, aku ki panggah kelingan karo ibumu. Aku lek salat gak tau lali mate kae ibumu. Ibumu ki kanca lahir batin. Kula rangkul, saya yakin ibu saya hari ini gembira krana anakku lanang gelem nyambung karo kancane ibuku. Ngono lho, Yu. Karo kanca-kancane ibuke diparani. Eh, Lebaran iki lho diparani. Eh, Lebaran. Ben wong tuane siji berubah menjadi orang yang baik. Nomor loro, ojo sampai memutus tali persaudaraan dengan saudarane kedua orang karo teman-temane orang. Sing nomor telu, lek sampean tau ndek kelepatan karo wong tuwek, sementara wong tuwek kepancal kedisian sedo, piye? Seringlah bersedekah sing pahalane diaturne kangge wong, sama dengan kirim kaya ngene iki lho. Ngoten lho. Jadi jenengan iki kudu kerep kirim arwah, kerep sedekah sing pahalane disampekne ngene wong tuwane. Anu mawon, Mas, mangke mawon riyin, mangke mawon riyin. Mboten mangke malah nganu kersane ngaji riyin. Dadi ngaji aja karo maem. Aja karo ngombe. Wong aku ora ngombe kok. Iki lho. Ngono lho. Kowe lek anu malah aku, Mas, aku, Mas, malah tak tinggal ngalih susi aku ya aku, Mas, aku ya ngono malan kowe. Sik mandek riyen, mengke riyen tak ngaji sik. Sampeyan lek enek wong ngomong terus rona-rono, sampean penak apa ora? Sampeyan nek dadi guru terus muridmu aku mimi ngono kuwi penak apa ora gurune? Ben lek ngombe tak tinggal mulih lho marine. Aku ya wis kowesel ngaji ping 3 iki lah aku. Oh, sing nomor 3, bersedekahlah sing pahalane kangge wong tua. Sing nomor 4, ben wong tua jenengan lilo lek sampean di kelempatan. Ini yang penting. Berziarahku seneng. Seneng. Ada seseorang misanane sapa, ada seorang namine sapa ya, Uyainah sapa to, ngarepe sinten niku duwe misanan. Misanane niku ditinggal mati bapake. Saking getune niku bendina ziarah kubur kene wong tuane. Seiring perjalanan waktu, sing mau niki bendina ziarah kubur dadi enek bocah Sofyan bin Uyainah. Sofyan bin Uyainah niku duwe misanan ditinggal mati bapake. Saking getune bendina niku ziarah kubur. Bendina ziarah kubur. Seiring perjalanan waktu, sing maune ziarah kubur, lha kok suwi-suwi niki 3 dina pisan. Mari 3 dina pisan, suwi-suwi seminggu pisan, suwi-suwi 2 minggu pisan, suwi-suwi saulan, suwi-suwi 3 wulan pisan, akhirnya pendak arep poso tok. Bar ngono malah blas. Akhirnya mimpi dipethuki bapak, "Ele, kowe iki lho karo bapak sering ziarah kok saiki ora tau mara to, Le?" Di dalam mimpinya anake takon, "Lho ya, jenengan iki lek kula mara napa semerep?" "Ya Allah, Le, aku ki lek awakmu mara roh. Le, aku seneng. Ora trimo aku sing seneng, Le. Kiwa tengenku ki melu seneng." Jadi teng kitab Ar-Ruh diceritakne wong ki lek ziarah kubur, tanggane kuburan iki lho jawil, "Yu, yu, anakmu kalau anakmu mara kan." Jadi sampean iki teko gapurane kuburan iki tanggane kuburane bapak sampean, "Yu, yu, anakmu lah, anakmu kae lho." Tanggane iki lho melu marem. "Yu, anakmu alah kemek liwat tok arep ngarit kae." Mulane arep Ramadan, ayo ziarahku. Ibu-ibu boleh, boleh. Tapi lek sampean di hati ndak kuat, mboten oleh. Ku sampean sir ziarah gini wong tuane nelongso, akhirnya teko kuburan nangis, malah maisan dijeboli. Ojo. Mangke ziarah kubur, Bu, nggih. Ziarahku. Yes. Jadi nyapa kok arep Ramadan ziarah kubur? Lho, lek sampean ziarah kubur di ngapura dosane karo wong tuwa. Lek wong tuwa wis ngapura, insyaallah Ramadan Allah ya Mula tradisi meminta maaf itu sebetulnya menjelang Ramadan. Mergo nyapa? Allah ki ora bakal ngapura dosane wong nalikane wong ora gelem ngapura dosane wong liya. Wis. Niki mangke menjelang Ramadan wis sampean culne kabeh. Sapa sing didosa nang aku, wis hari ini tak ngapura. Lek sampean gampang ngapura wong liya, Allah engko Ramadan yo ngapura sampean. Mula aja duwe dendam dengan orang lain masuk bulan Ramadan. Bolak-balik, ya Allah. Ramadan, panjenengan ngapura. Bulan menika bulan mulya, Gusti. Panjenengan ngapura dosa kula, Gusti. Malaikat mek mrene diangkreng ngamuk karo tanggamu ora gelem ngapura ngono lho. Nuwun sewu, sone jenengan tambahi volumene mboten kenging, Mas. Ditambahi malih. Tekno ae, volumene tekno ae. Kersane kula gak patek ngoyo-ngoyo niku wau pun ngaos ping 3, enjing kok enjing. Bar zuhur teng Ponggok, terus niku wau dateng Duwet sing mriko. Pucang Anom napa? Pucang Anom nggih, Duwet, terus dateng mriki. Alhamdulillah wau Mbah Ja'far dawuh paling kathah sing rawuh dalu menika pemecah rekor wonten desa Duwet. Pancen istighosah niku penting, zikir niku penting. Kanjeng Nabi dawuh, ma'amila adamiyun amalan angjalahu min azabillah min zikrillah. Ora eneng ngamal sing marakne azabe Allah gak mudhun, ora eneng ngamal sing marakne azabe Allah gak mudhun sing hebate ngalahne zikir. Jadi zikir itu satu ibadah yang menjadikan azab Allah itu ndak bisa turun. Mula desa menusa ki lek pengen ora oleh azabe Allah, desane kudu sregep digawe zikir. Awake dhewe ki lek pengen dijaga Allah kudu sregep Nabi sing dibong niku namine Nabi Adam. Kok Nabi Adam. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim selamat dari bara api yang membakar. Niku ya wasilah zikir, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man. Nabi sing dipangan iwak niku Nabi sinten? Nabi Yunus niku selamat niku ya lantaran zikir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minazzalimin. Lamun Yunus ora nyucek ning aku, ora zikir nang aku, dawe Allah, Yunus nang jero iwak sampai besok dina kiamat. Inilah hebate zikir, nikulah hebate istighosah. Kok duwet enek istighosah, insyaallah duwet barokah. Lho, Indonesia ki iso barokah niku iso aman-aman ae mergo akeh wong zikir kok. Lho, Indonesia ki beda karo negara-negara kono, padha-padha negara Islam, Indonesia ki cik rukun. Indonesia ki lek tukaran ora tahu sampai mempertaruhkan nyawa. Wong Indonesia ki lek gemberah mek ning YouTube tok. Lho nggih, lek ning kono bedil-bedilan ning Yaman, Afghanistan, ning Palestina, Iran, Irak. Wah, Indonesia ki aman. Lek tukaran mek ning YouTube tok. Lah nyapa Indonesia aman? Mergo ning Indonesia akeh wong. Lo sering kali matur, desa sak Jawa Timur niki 8.500 desa. 8.500 desa. Lek sak desa ki enek 10 majelis yasin, majelis tahlil, majelis zikir 10 ae. Padahal duwet bapak-bapak, ibu-ibu punjul lek 10. Niku berarti sak Jawa Timur enek 85.000 majelis zikir. Lah, lek sak majelis ki enek wong 30. Wah, iki wis pirang atus juta pendak malam Jumat. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Durung sing istighosah, durung sing bar salat wiri, durung sing torekoan. Masya Allah, wis jutaan orang tiap malam Jumat zikir nang Allah, akhirnya ngaras itu goyang, akhirnya Indonesia niku barokah. Indonesia kebarokah ki mergo enek jenengan wilayu. Mula sampean iki lek melu istighosah berarti melu jaga negara niki. Mergo negara ini aman, negara ini azab Allah gak mudun mergo lek enek masyarakate gelem istighosah. Lho lho, mula melu istighosah ki melu jaga negara. Melu majelis tahlil, majelis yasin ki melu jaga negara. Bar salat wiritan kuwi melu jaga negara. Lho, mula ayo terus istighosah. Mungkin jing ben teng pundi wau diaturi Mbah Jakfar rawuh. Jenengan ki ya ngono, lek pengen dijaga Allah, lek numpak sepeda motor sing kerep zikir sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mergo dalan ning Kediri ki saiki rame. Ben dijaga Allah, ben diparingi slamet, zikir. Duwe anak kuliah nang Malang, nang Surabaya, dipeseni, "Le, hati-hati ning dalan, gak usah kesusu, Le," lisane digawe zi. Ngono lho. Nunggoni toko timbang lamun nyapa to sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Wong kabeh wong lho zikir iki ya iso. Ya ora ragat. Ya ora butuh wektu, isuk oleh, awan oleh, bengi oleh. Ora butuh panggenan. Ning sawah oleh, ning pasar oleh, ning kamar oleh, ning kantor oleh, ning diae oh. Ora butuh keadaan, batal ya oleh, suci ya. Menstruasi ya oleh, mencret ya. Enak zikir iki. Arep turu timbang mikirne BRI gek nyaopo. Wayahe bayar ya bayar, wayahe degane teko ya teko. Ngoten lho. Ayo derek istighosah, ayo zi. Malah kula ki sering pesen, sampean iki lek zikir bahasa Arab ra iso. Wis zikir Jawa ae, nunggoni toko karo ngenteni wong tuku. Wiritane Jawa ae, zikir Jawa. Napa enten Pak Lukman nenek? Nyekel tasbih, tasbih diputer karo lisane zikir. Zikire piye? Apa jare, apa jare, apa jare, apa jare, apa jare, apa jare. Enek wong tuku didoli, tumbas, didoli, terus pasrah neh, apa jare, apa jare, apa jare, apa jare. Kula ki lek istighosah ngeten iki, bar istighosah nderek Gus Agung, wiritan kula ya niku. Pasrah, dikeki sangu ya apa jare, apa jare, apa jare, apa jare. Ra dikeki sangu ya apa jare, apa jare, apa jare. Bu, derek zikir nggih. Derek istighosah nggih. Wis teng dalem lek pengen dijaga Allah ya zikir ning omah dhewe. Bojone metu sampai jam 1 kok rong mulih, jenengan wedi, zikir. Ning jero kamar kok wedi, ya Allah, engko gek moro-moro enek medon. Wiritan kok apa jare? Ya kuwi lek gak iso. Lek iso ya panggah aja apa jare, apa jare, apa jare ya. Oh, kadung kleru jare sapa, jare sapa, jare sapa. Kok sampean wiritan apa jare, apa jare, anake krungu jare sapa, jare sapa. Pun para hadirin, niki hajate menyambut datangnya bulan Ramadan. Ada tradisi-tradisi masyarakat Indonesia, khususnya masyarakat Jawa, khususnya wong Nahdlatul Ulama, lek menjelang Ramadan ada tradisi-tradisi ibadah yang agung. Biasanya lek menjelang Ramadan teng musola, teng masjid wonten tradisi sedekah jenenge kirim termasuk teng mriki wau, alhamdulillah ya enek kirim arwah. Kirim arwah niku napa enek dalile? Kula sering kali cerita ada seorang anak niku diceritakne wonten kitab An-Nawadir. Anak niki pelit, gak tau nyodakoi wong tuane. Akhirnya satu malam mimpi petuk bapake. Jadi bolak-balik tak aturne, nyapa to kok mimpi digawe dalil? Pancen ulama niku sering gawe dalil mimpi. Kathah kitab-kitab ki nyeritakne tentang mimpi. Krana ngene lho yu. Mati ki rena loro, siji mati nyawane dijabut. Gak dibalikne niku jenenge mati bablas. Enek mati nyawane dijabut bar dibalikne niku jenenge turu. Mula wong turu niku mati, mula tangi turu dongane alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Alhamdulillah Gusti, jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni kula. Dadi syukur mergo diuripi neh. Dadi wong turu ki mati, cuman karo Allah nyawane terus dibalikne neh. Mulai enten kitab didhawuhne an-naumu akhul maut. Turu ki dulur lanange mati. Ngono lho. Dadi lek enek wong wedok ngrungokne ngaji kok turu, berarti wonge mati. Mula lek sandingmu turu yo ndang bengok sing banter, iki diterusne apa diinepne? Mergo wonge mati. Lek sandingmu teklak-tekluk, tulung ndang diwacane surat Yasin. Mergo wonge arep. Enek to, aku teko enek sing ngene pisan. Iya. Ngene-ngene. Terus Gus Agung, la ilaha illallah, ngene neh. Bareng ngono Mbah Jakfar rada kalem, la ilaha illallah, lho kok ngene neh. Kuwi mau ya meh tak bengoki, innalillahi wa inna. Dadi lek enek wong turu kok ngimpi petuk wong sing mati, niku berarti wong niku ketemu di alam kematian. Di jenengan sare mati, terus ngimpi petuk wong sing ning alam kubur, petuk karo wong tuane sing wis mati, berarti wong loro niku padha matine. Mula lek jenengan ngimpekne wong tuane sing pun seda seneng, ya seneng tenan. Lek sing seda niku diimpekne gak seneng, ya gak seneng tenan. Kuwi ndang dislameti, ndang disodakoi. Ngoten lho. Lah niki enek anak mimpi petuk bapake, bapake muni ngene, "Le. Kowe iki karo bapak aja pelit-pelit nemen. Kowe iki lek mangan lawuhmu gereh apa pindang, lek enek kucing nang sandingmu, sedekahno le. Niatono kanggo aku. Kuwi gedhe kanggo aku, cilik kanggo awakmu nang donya. Jenengan iki lho lek dahar lawuh gereh, lawuh pindang, kok enek kucing, ndase tugelen, Gusti, kula sedekahne kucing. Iki ganjarane kangge bapak ibu sing pun sedo. Niki gedhe kangge sing ning alam barzah. Apa meneh sampeyan kirim arwah, maksud kula ngoten lho. Duwite kok lebone amplop 10.000, arwahe kok tulis akeh 99. Malaikat batin iki lek ngedum piye? Enek sing muni, lah 10.000 tukane gereh kan cekap to Pak Lukman, angsal. Iya, tapi lek didum wong 99 kuwi lho apa ora ya mek ndilati tok. Duwite 50.000, arwahe ditulis 10. Niku gedhe ditampa nang kono, wong ndas gereh ae ditampa gedhe, buntut gereh ditampa gedhe, napa malih dhuwit 50? Napa malih dhuwit 10? Mula kirim arwah niku sae. Mula menjelang Ramadan tradisi kirim arwah niku diterusne. Ngoten lho. Bu. Mula ya misdan duwe ngeten iki niku ketoke sederhana, ndak kangge sing kono. Lah mangke kula peseni, kadang yo enek yo wajar lah. Terus ora diwaca ngono ki rada gelo ya wajar. Kuwi diwaca ora, kuwi panggah teko. Enek sing muni nek nak niwaca ngono. Kuwi wis pokok kok ora teko. Pokok kok niati, Gusti, niki kula sedekah teng Yamisda, ganjarane kangge bapak ibu sing pun seda, ganjarane kangge sing kula tulis, kuwi wis teko. Makin ndak niwa. Padang kan enek to sing gelo ngono kuwi. Titip arwah ning masjid ning desane ngono kuwi, si jam 5 ki diterne, mulai ngeterne iki panggah lungguh ning emperane. Nyapa tembok ngrungokne nek ngono nek niwa. Ngono lho. Mungkin mangke lek jenengan nderek istighosah Yamisda kok jenengan mirengaken karo kanca-kanca panitia gak diwaca. Ora usah gelo, niku panggah ta. Mergo innamal a'malu binniyat. Jenengan iki lek nglebokne dhuwit nang kotak amal Jumatan, Gusti, niki ganjarane kangge bapak ibu, ya teko. Sing penting niat panjenengan. Kirim arwah, Bu, nggih. Oh, aja maneman nyenengne wong kono. Nomor loro, menjelang Ramadan kula karo panjenengan kagungan ritual ibadah jenenge tahlil bersama. Enten apa mboten? Tahlil niku ibadah, paket ibadah sing ganjarane dikekne ngene sing pun sedo. Enek sing muni tahlilan apa enek dalile? Enten. Wonten kitab namine Ar-Ruh karyane Ibnul Qayyim Al-Zauji. Seorang ulama besar sing digawe gondelan wong Wahabi. Wong Wahabi ki wong sing ndak gelem tahlilan barang kuwi lho. Niku malah Ibnul Qayyim ki dawuh ngeten, wa qad yanqati'u anhul azab bidu'ain aw sadaqatin aw istighfarin aw sawabi hajjin aw qira'atin tasilu ilaih. Wong ning alam kubur kuwi iso dilereni siksane, iso dindek siksane. Nalikane ning donya kuwi didongakne. Nalikane ning donya kuwi disedakahi. Nalikane ning donya dijaluk ning ngapura. Nalikane durung kaji diamanahne kaji. Au bisawabi hajjin utawa ganjarane kaji. Kula jenengan iki lek duwe wong tuwa urung haji tulung diamanahne. Aja pecetil karo wong tu. Lho ditinggali lemah ki lho, lek didol ki cukup payu lho sak miliar. Lho ngono ki kon ngamanahne kaji ya nyak enem lho. Enten wong anake papat, lemah iki sakmono mbane. Gek wong tuane iki urung haji. Tak omongi, ya Allah, jenenge anak papat lho. Sampeyan urung kepara urip iso entuk lemah sakmono mbane iku. Sing kangelan wong tuamu kuwi. Wong tuane loro mbok diamanane kaji, lek bocah papat ya mbok urunan 5 jutaan. Wong papat dadi 20 lho, saiki amanah haji ki 10 umpamane. Lah awakmu ora gelem kene tegalane tak peke, tak amanane kaji aku ya ngono. Wong tuane diamanahne kaji. Wong tuane diamanahne kaji. Diomongi mek menteleng. Lho wong tuane awake dhewe iki masyaallah ninggali sakmono gigik blas lho. Enek anak iki iso wong tuane ninggal oleh lemah sak hektar lho. Tak omong lho awakmu lho urung kepara sampe tuwek iso nglumpukne bondo sak hektar ya. Nggih napa nggih? Ora eneng ngamal sing hebat ngalahne amal berbakti dengan kedua orang tua. Lho sampe enek dawuh ngene, enek wong ki sok ning akhirat paling getun. Paling getun. Kula sebutne loro wae. Siji, wong sing jek duwe wong tua loro utawa siji, tapi ndak iso berbakti ning wong tuane, padahal bekti wong tuwek kena gawe dalan mlebu swarga. Sing jek duwe wong tuwek, jadikanlah orang tua sampean itu pintu untuk masuk sur. Ngono lho, aja pelit-pelit. Kirim marwah 5000. Ya ora apa-apa. Mak mi nyok. Nit ngono lho. 5000 ku ya Allah, wong tuwane, mara tuwane, bisane wong kuwabeh ditulis. Ya ora apa-apa. Nak minit 5000 arwahe 57 ya. Ya ning wae ya rada kecu. Dadi salah satu wong sok sing ning akhirat getun iki duwe wong tua tapi ndak bisa menjadikan baik kepada orang tua menjadi satu pintu untuk masuk surga. Ngono sing jek duwe wong tuwek diopeni, mergo ridane Allah ki dideleh nang ridhone wong, murkane Allah dideleh nang murkane wong. Ki sing jek nom-nom lek rabi aja golek gantenge, Nduk, golek lilane wong tuwa. Ganteng lek wong tuamu gak lilo aja kok terusne, lek wong tua gak lilo kok terusne, rumah tanggane ndak barokah. Wis seneng karo Solikin. Tapi wong tuamu gak lilo aja kok terusne karo Solikin, senajan kowe wis berjanji sehidup semati. Kok wong tuamu demen karo Solekan? Milio karo Lah kula mboten demen lho, kowe gak demen nek wong tuamu lilo Allah melu. Wong Solekan niku lho Pak Lukman ratek ganteng, cik gantengan Solikin, Nduk. Ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni Solikin karo Solekan, po. Nuwun sewu iki sing bojone nyolot suwi kok nyolot elek, tulung lek bengi lampune dipateni. Karo wong tuwek iki tenan. Bu. Lak balik tak critani, sampean iki lek dadi anak kok sabar. Open ana wong tuwek, lek sampean sabar wong tuwek gak tau gelo, Allah ya ora. Lho. Nek sampean dadi anak gak sabar aja kumpul, engko wong tuwekmu kok larani terus, wong tuweke gelo terus Allah melu. Ih, sing karo sing dadi anak kaku, aja kumpul, golek kontrakan ning wates kono. Lek kangen moro malah Mergo wong tuwek iki senengane mamerne anake sing adoh, mula sing nyanding kudu sabar. Anake ning Kediri lek moro mek nggawa cilok ngene, yuh. Wong sak nduwet diomong, yuh. Anak iki ora kaya anakku sing ning Kediri, yuh. Tenan yuben, yuh. Padahal mek nggawa cilok. Ngono ki lek mamerne, gek dheke nggawa cilok apa rugi? Rugi piye wong mulih ya ngrontoki kambil ngono lho. Kambil gawa, tewel gawa, gedang tah. Mula kumpul wong tuwek kudu sah. Lah sing nyanding bendina nukokne soto rawon bakso belas ora tau diceritakne. Ya ngono kuwi kumpul wong tuwek kudu sah. Senengane mamerne anake sing A. Kuwi anak sing batin lah iki to wonge. Enek to wong tuwek model ngono kuwi? Enek to? Wonge teko. Ketoke kudunge seragam ketoke. Ora iki kok seragam iki grup apa iki? Bu? Grup apa? Apa grup Padepokan Seni Bela Diri? Nasi Daria. Berarti ki sing grup ki Nasi Daria. Sing seragam padha ki Nasi Daria. Oh, sing ora seragam berarti nasi goreng. Ngoten lho, Bu, siji aja gampang gelakne karo wong tuwek. Nomor loro aja hitungi. Sampeyan nek karo wong tuwek hitung-hitung, Gusti Allah ya genten hitung. Ngono lho. Dadi arep ngajekne apa ki jenenge ngamanane kaji aja hitung-hitung, demi Allah. Allah kok ngijoli. Ngoten lho. Mula aja pelit, sampeyan iki lek pengen sugih lomano karo wong tuane dhewe. Sesuk diparani, mboke diomongi, "Mbok, nyapa tun? Mulai sesuk, Mbok, listrik sing bayari aku." Ngono lho. Sampeyan listrik saulan tak pira to, Mbok? Lah paling 50. Ya wis aku sing bayari. Sesuk Mbok melu warisan. Melu 5. Sing bayari aku engko lek mbethok pek. Ngono lho. Sampeyan nek ora hitung-hitung, Allah gak hitung-hitung. Iki arep Ramadan, mboke diomongi, "Mbok, Ramadan dipenakne leh ibadah. Tarawih kudu tutuk, duhan, tahajudan, deres Quran. Mbok, diling-iling bar salat 5 juz, bar salat 5 juz. 6 dina pisan katam ya, Mbok." Ngono. Wis mula sampean penakne ibadah ora usah mikir buka karo sahur, buka karo sahur apa jare anakmu. Ngono lho yo. Engko sok bar bodho ditung sampean iki saulan berase entek pira to, Mbok, karo bapak? Lah paling 15 kilo cukup wis. Rasa kok pikir. Lauk pauk lah paling 1,5 juta cukup wis. Rasa kok pikir apa jare anakmu. Ngono lho. Bodho diomongi, "Mbok, bodho ora usah mikir, meja kursi 5 setel aku sing nukokne jajan." Ngono. "Mbok, sampean klambine 3 setel, ya, 3 setel. Anakmu sing nyukupi iki 20 juta kangge persiapan lebaran." Wer. Ngono lho. Aku erong tau kok. Urung tahu aku kuwi ngono kuwi. Lah ora saiki wong-wong iki tak teliti Kediri ora Blitar. Karo wong tuwa niki ya Allah pelite, jenenge omahe nyanding wong tuwa nek wong tuweke. Lho kok malah ra tau masak to. Lho kok isuki sarapan ngene mboke. Mulih nggo sego sak piring jangan sak mangkok diwehne sing lanang. Oh tak jamin kere kuwi kok. Enek to sing model ngene iki? Wonge rada kuru to? Wong cowetele rada kuru to, mergo ndredekan. Wong cethil kan duwe penyakit ndredeg to. Nek tanggane mara engko golek utangan ngono kuwi. Wong gawe kolak kacang ijo ngono kuwi ya mek sing dipangan santene, kolake ra dipangan no. Lah nyapa sesuk dijoki santen neh. Wong oh, beneh karo wong tuwek nggih. Nah, dadi enek ngamal sing dadekne wong ning alam kubur ki dilereni siksane, Pak. Siji apa? Biduain, dongakno, au bisa sodakotin utawa disodakoi. Kirim arwah itu salah satunya kok sodakoi. Au istighfarin utawa kok jaluk ning ngapura. Niki wau wis didongani karo Gus Agung dijaluk ning ngapura, Pak. Au qiraatin tasilu ilaihi utawa kok wacane ayat Quran utawa zikir sing ganjarane kok kirim ning gene sing ning alam barzah. Niku dawuh Ibnu Qayyim marakne wong kuwi mau dilereni siksane. Lah didongakne, disodakoi, dijaluk ning ngapura, diwacakne ayat Quran utawa zikir niku lek teng Kediri jenenge tahlilan, jenenge istighosa. Wis clear. Mula lek ngono pendak arep lebaran, apa pendak arep posonya apa to wong-wong duwe ritual ibadah tahlil bersama, mendoakan orang yang sudah terutama kedua orang tuane. Ngoten lho. Deal nggih. Kirim arwah terus nggih. Tahlilan terus nggih. Nah. Terus enten malih tradisi kula karo panjenengan ketika menjelang bulan Ramadan. Napa niku? Ziarah, ziarah kubur. Apa hubungane karo Ramadan? Allah, mboten Allah. Kanjeng Nabi dawuh, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Sapa wonge poso nang wulan Ramadan, oleh poso krana iman, krana mulih ridane Allah, mongko dosane sing wis kliwat ki di ngapura. Jadi poso Ramadan iki lek jenengan niati krana Allah, niku dosa sampean sing wis kliwat ki di ngapura karo Allah. Lah, sampean kudu eling, Allah niku bakal ngapura dosane wong nalikane wong ki gak ndek dosa karo wong liya. Allah bakal ngapura dosane wong nalikane wong ki gak ndek masalah karo wong liya. Lah, manusa ki ya ngoten, kok ning donya jek duwe dosa karo wong tuane, wis to, Ramadan ora bakal di ngapura karo Allah. Lah, salah satu amal sing marakne wong tua niku ngapura dosane anak, itu salah satunya adalah ziarah, ziarah kubur. Nyapa arep Ramadan kok ziarah kubur? Ben sampean lek duwe kelepatan dosane di ngapura karo wong tua sampean. Engko lek wis wong tua ngapura, Allah ya genten. Lho, ngoten lho. Deal? Napa niku? Oh, jahe. Jahe. Jahe sing paling gedhe niku jenenge Jainab. Wonge teko. Ah, lek gak Jainab ya Jainu. Jainu. Enten ngamal, dadi jenengan ki lek ziarah kubur. Hikmah niku nyapa? Enten dawuh pancen, sapa wonge gelem ziarah kubur nang wong tuane, niku lamun duwe kelepatan karo wong tuane di ngapura karo Allah. Enten, Bu. Ada seorang ulama niku ditanya, "Yai, cara saiki, kula niku duwe dosa kalih tiyang sepah kalih kula. Durung kula nyuwun ngapura, lah kok kepancal tiyang sepah kula sedo. Pripun amrih tiyang sepah kula sing sedo niku gelem ngapura kelepatan kula?" Dawuhe ulama, "Siji, lakonono tenan." Enten to awake dhewe kadang duwe dosa karo wong tuwa, urung sampe njaluk ngapurane wong tuwa, kepancal wong tuane sedo. Langkahe awake dhewe piye? Siji, jadilah anak yang baik. Ayyakuna salihan, ngoten dawuhe. Dadi ya manusa ki manusa sing apik ngeten. Nalikane wong tuwek jek urip, kok anak ki ra salat, basa wong tuane sedo terus salat. Iki wong tuwa kok lak lila karo kelepatan jenengan. Ya Allah, sadurunge wong tuane sedo gak tau nutup aurat, basa wong tuane sedo lah kok nutup aurat. Sadurunge wong tuane sedo, ya Allah, ora tau Jumatan, basa wong tuane sedo kok malih sregep Jumatan. Anak iki lek pengen kelepatane di ngapura karo wong tuane, berubahlah menjadi manusia yang baik, Pak. Engko wong tua sampean mesti lila. Aja suwalike, Masya Allah. Basa wong tuane ninggal kok omahe iki digawe mendem to. Lho, enten. Wong tuane ninggal lho kok dina-dina nekakne kancane. Itu justru malah orang tuanya akan malah bendu karo anake, malah gak lilo karo anake. Oh, berubahlah menjadi manusia yang, lek sampean berubah menjadi manusia yang baik, kok lamuno tau ndek kelepatane karo wong tua panjenengan ngapura. Sing nomor loro, langkahe anak ketika orang tua jenengan kepancal sedo, sementara panjenengan punya dosa dengan kedua orang tua. Yang kedua adalah sambung saudara orang tua panjenengan, sambung teman-teman orang tua panjenengan. Silaturahimo, ojo kepaten obor. Artinya apa? Begitu orang tua panjenengan sedo, sampean kudu karo dulur ki tambah raket. Lho, wong tuane sedo kok malah satru to. Heeh, nonyokan tenggalan kuwi lho. Enak apa, oh ya? Kuwi wong tua sampean tambah gak lilo. Jadi kudu tambah Mula wong tua mbiyen sampean peseni. Nalikane Lebaran, kula anak-anak diomongi, "Kono, rono, rono. Eh, badan rono, nglecer rono, nglecer rono." Kok basa wong tuane sedo lak malih putus to hubungan niku. Jangan. Jadi dulure wong tua tetep jenengan parani, dulur kandunge, misanane, mindoane. Kuwi wong tua lek kok sampean dikelepatan lilo wong tua sampean. Ngoten lho. Lek perlu kanca-kancane, sampean sambung tetep. Kula nembe ngaos teng Jember niku 3 hari. Ibu kula ki duwe kanca akrab. Saat ini tasik sugeng. Wingi niku kula goleki. Kula goleki, kula golek informasi sapa ya sing roh dalem iki, mergo dalem niku pindah karena beliau PNS, terus akhirnya dalem niku waduh. Kula golek informasi pun sekitar 7 tahun mboten panggih. 7 tahun yang lalu kepanggih. Terus akhirnya kula mriko wingi, Masya Allah, 7 tahun gak ketemu kok malih ketok sepuh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sinten niku? Kesupen to. Lali, mosok lali. Pun dieling-eling, lali. Lah, mila to lali. Jenengan Bu Umi Kulsum to? Heeh. Awakmu sapa? Mosok lali. Meneng dipentelengi. Lho, kok terus nangis? Ya Allah, iki Lukman, aku ki panggah kelingan karo ibumu. Aku lek salat gak tau lali mate kae ibumu. Ibumu ki kanca lahir batin. Kula rangkul, saya yakin ibu saya hari ini gembira krana anakku lanang gelem nyambung karo kancane ibuku. Ngono lho, Yu. Karo kanca-kancane ibuke diparani. Eh, Lebaran iki lho diparani. Eh, Lebaran. Ben wong tuane siji berubah menjadi orang yang baik. Nomor loro, ojo sampai memutus tali persaudaraan dengan saudarane kedua orang karo teman-temane orang. Sing nomor telu, lek sampean tau ndek kelepatan karo wong tuwek, sementara wong tuwek kepancal kedisian sedo, piye? Seringlah bersedekah sing pahalane diaturne kangge wong, sama dengan kirim kaya ngene iki lho. Ngoten lho. Jadi jenengan iki kudu kerep kirim arwah, kerep sedekah sing pahalane disampekne ngene wong tuane. Anu mawon, Mas, mangke mawon riyin, mangke mawon riyin. Mboten, mangke malah nganu kersane ngaji riyin. Dadi ngaji aja karo maem. Aja karo ngombe. Wong aku ora ngombe kok. Iki lho. Ngono lho. Kowe lek anu malah aku Mas, malah tak tinggal ngalih susi aku ya aku Mas, aku ya ngono malan kowe. Sik mandek riyin, mengke riyin tak ngaji sik. Sampeyan lek enek wong ngomong terus rona-rono, sampean penak apa ora? Sampeyan nek dadi guru terus muridmu aku Mimi ngono kuwi penak apa ora gurune? Ben lek ngombe tak tinggal mulih lho marine. Aku ya wis kewesel ngaji ping 3 iki lah aku. Oh, sing nomor 3, bersedekahlah sing pahalane kangge wong tua. Sing nomor 4, ben wong tua jenengan lilo lek sampean di kelempatan. Ini yang penting. Berziarahku seneng. Seneng. Ada seseorang misanane sapa, ada seorang namine sapa ya, Uyainah sapa to, ngarepe sinten niku duwe misanan, misanane niku ditinggal mati bapake. Saking getune niku bendina ziarah kubur kene wong tuane. Seiring perjalanan waktu, sing mau niki bendina ziarah kubur, jadi enek bocah Sofyan bin Uyainah. Sofyan bin Uyainah niku duwe misanan ditinggal mati bapake. Saking getune bendina niku ziarah kubur. Bendina ziarah kubur. Seiring perjalanan waktu, sing maune ziarah kubur, lha kok suwi-suwi niki 3 dina pisan. Mari 3 dina pisan, suwi-suwi seminggu pisan, suwi-suwi 2 minggu pisan, suwi-suwi saulan. Suwi-suwi 3 wulan pisan, akhirnya pendak arep poso tok. Bar ngono malah blas. Akhirnya mimpi dipethuki bapak ele, "Kowe iki lho karo bapak sering ziarah kok saiki ora tau moro to, Le." Di dalam mimpinya anake takon, "Lho ya, jenengan iki lek kula moro napa semerep?" "Ya Allah, Le, aku ki lek awakmu moro roh. Le, aku seneng. Ora trimo aku sing seneng, Le. Kiwa tengenku ki melu seneng." Jadi teng kitab Ar-Ruh diceritakne wong ki lek ziarah kubur, tanggane kuburan iki lho jawil, "Yu, yu, anakmu kalau anakmu moro kan." Jadi sampean iki teko gapurane kuburan iki tanggane kuburane bapak sampean, "Yu, yu, anakmu lah, anakmu kae lho." Tanggane iki lho melu marem. "Yu, anakmu alah kemek liwat tok arep ngarit kae." Mula lek arep Ramadan, ayo ziarahku. Ibu-ibu boleh, boleh. Tapi lek sampean di hati ndak kuat mboten oleh. Ku sampean sir ziarah gini wong tuane nelongso, akhirnya teko kuburan nangis malah maisan dijeboli. Ojo. Mangke ziarah kubur, Bu, nggih. Ziarahku. Yes. Jadi nyapa kok arep Ramadan ziarah kubur? Lho lek sampean ziarah kubur di ngapura dosane karo wong tuwa. Lek wong tuwa wis ngapura, insyaallah Ramadan Allah ya Mula tradisi meminta maaf itu sebetulnya menjelang Ramadan. Mergo nyapa? Allah ki ora bakal ngapura dosane wong nalikane wong ora gelem ngapura dosane wong liya. Wis. Niki mangke menjelang Ramadan wis sampean culne kabeh. Sapa sing didosa nang aku, wis hari ini tak ngapura. Lek sampean gampang ngapura wong liya, Allah engko Ramadan yo ngapura sampean. Mula aja duwe dendam dengan orang lain masuk bulan Ramadan. Bolak-balik, "Ya Allah. Ramadan, panjenengan ngapura. Bulan menika bulan mulya, Gusti. Panjenengan ngapura dosa kula, Gusti." Malaikat mek mrene diangkreng ngamuk karo tanggamu ora gelem ngapura ngono lho. Wis, ayo mulai hari ini diculne, Bu, nggih. Sinten mawon sing kagungan kelepatan teng panjenengan tau ngrasani ngelokne mitnah maido jenengan. Malam hari ini jenengan ikhlasne nggih. Jenengan ngapura nggih. Sapa sing gelem ngapura wong liya demi Allah, Allah bakal ngapura tiyang niku. Amin ya rabbal. Mula urip iki aja satru. Wong satru ki wong sing gak gelem ngapura wong liya. Eling-eling. Sampeyan eling-eling, digondeli tenan. Enek dawuh ngene. Sapa wonge satru karo wong liya, mongko Allah genten nyatru wong niku. Hati-hati kowe. Mula wong satru ki salate ra ketampa, mergo wong satru disatru Gusti. Ora medeni. Ayyuma muslimaini mata wa huma mutahajirani la yajtami'ani fil jannah. Dindi anak wong loro ora bertegur sapa. Kok sing sitok mati dhisik urung akor cik satru, maka keduanya tidak akan pernah ketemu di surga. Keduanya selalu ketemu di neraka. Mergo wong satru ki disatru Gusti. Posone percu, salate percu, baca Qur'ane percu, mergo disatru Gusti. Rungokno, aja mek njaluk wedang jahe. Bu, menyambut bulan Roma, ayo melepas dendam di antara ki, ojo sa. Enek apa maunya yang nyatru? Enek maunya. Iki sing numpak odong-odong enek apa ya? Ojo sa. Satru ki untunge apa? Wong satru niku masyaallah atine ra tau apik. Lah petuk karo sing disatroni niku, petuk wedhus. Sing kono muni petuk iyek. Ngono. Wong satru ki ra ndi dalan. Lah piye arep rono petuk karo sing satroni liwat endi terus awakmu? Wong satru ki ora tau diundang genduren. Ya apa ora? Wong satru gak iso golek utang. Wis ora ning untunge wong satru. Sing paling bahaya wong satru ki genten disatru Gusti. Wis, lek Allah pengen ngapura awake dhewe nang bulan Ramadan, ayo awake dhewe gampang ngapura dosane wong li. Wong satru ki penyebabe sitok, nesu gak mari-mari. Nggih napa nggih? Wong nesu kan maceme papat to. Enek sing gampang nesu tapi gampang mari. Enek wong model ngono kuwi. Gampang nesu, tapi lek kadung nesu gampang rewang. Lho, tas teko dilokne diangkring ngamuk tandang madang. Oh, cangkemmu. No nesu. Ngono ki bareng ngono ki ya nonjok bareng. Kuwi jenenge gampang nesu tapi gampang. Sing nomor loro, enek wong gampang nesu, tapi lek kadung nesu ya angel marine. Gampang nesu, wih welek iki. Kadung nesu angel marine. Kejadiane tahun 2000 lho, tahun 2026 lho, jek kelingan. Kuwi jenenge gampang nesu, lek kadung nesu angel. Nyapa to yo ora takon karo mah ngarep, ora kelingan iye, nyapa? Tahun 2000 dhek mantu geden yo. Aku wis seminggu rewang ndak mulih yo. Bayangno teko ndoto wayahe ngeterne manten kok ora dijak to yo. Ora dijak ngeterne manten tahun 2000 lho, tahun 2025 26 lho, jek kelingan. Wonge teko. Kudunge seragam. Niku jenenge gampang nesu, lek kadung nesu angel. Nomor telu, enek wong gampang nesu. Tapi lek kadung, oh, sing nomor telu enek wong angel nesu, tapi lek kadung nesu yo angel marine. Gampang nesu, gampang mari, gampang nesu, angel. Lek nomor telu gampang nesu, napa? Angel nesu, lek kadung nesu yo angel. Jagongan ning pos kampling iki digojloki mek plengah, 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 plengah. Ning begitu celek yo angel marini. Sing apik ki sing nomor papat. Angel nesu tapi lek kadung nesu gampang. Lho, wong nesu ki apa gak oleh-oleh, sing gak oleh ki dendam. Mula wong satru ki oleh, sing penting ojo punjul 3 dina. Lho, artinya apa? Islam itu masih mentoleransi orang marah, yang tidak boleh itu den oleh. Bu, sampean karo ayah kok satru to? Bu, satru ki ngibadahe ditolak. Sapa sing ngomong? Pak Lukman. Oh, kowe ki radong, kuwi lek punjul 3 dina. Ayah karo ibu ki satru jek entuk 2 dina. Lah terus piye? Ora apa-apa. Lah piye karepe ibu? Sirku tak tutukne telung. Ora masalah. Wes, Ramadan dilepas nggih dendam-dendam. Wes. Enek ngamal papat sing dadekne wong tua sing wis sedo lila. Siji, berubah menjadi manusia ba. Nomor loro napa? Nyambung karo dulure lan koncone wong. Nomor telu, perbanyak sedekah sing pahalane dikirimne ngene wong. Nomor papat, seringlah berziarahku. Wis, ajeng Ramadan ziarah nggih. Sing terakhir, ada tradisine awake dhewe menjelang Ramadan jenenge napa mriki? Unggahan napa megengan? Megengan niku napa, enten dalile enek? Napa dalile? Man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'alan niran. Sapa wonge marem tekane Ramadan, maka wong iku tubuhnya diharamkan untuk masuk neraka, ae masuk surga. Sapa wonge arepe marem tekane Ramadan, kok marem ati sampean, haram mlebu neraka, maknane wajib mlebu swarga. Lah awake dhewe iki seringkali lek marem niku diwujudne karo sedekah, karo selamat. Duwe anak daftar tentara katut marem, tanggane diundang, diteri, dikeki sedekahan, jenenge slametan. Duwe anak daftar polisi marem, disyukuri karo ngetokne sedekah, slametan. Duwe anak daftar pegawai negeri marem. Katut disyukuri karo selamat. Jadi wong Jawa ki lek marem senengane sedekah. Loh, pancen wasyukru yahsulu bi anwa'il ibadah. Marem utawa syukur atas nikmat iki kenek dilakoni dengan berbagai macam ibadah. Cuman wong Jawa senengane lek marem kuwi diwujudne karo sedekah. Malam 12 Mulud marem, nang dina iki Kanjeng Nabi dilahirne, akhirnya nggo berkat nang masjid, nang musala jenenge mulutan. Malam 27 marem mergo nampa perintah salat, marem nggo berkat nang masjid, nang musala jenenge reje. Duwe bojo meteng 3 sasi marem, dilungkas ditiupne roh, ditulis nasibe bojo cilakane ben ditulis apik, diwujudne karo sedekah jenenge telo. Bayine tambah gedhe 7 sasi marem mergo sirahe wis asale ning dhuwur, malik mengisor, siap untuk dilahirkan. Malik iki krama inggile tingkep, mula diselameti karo ngetokne sedekah jenenge ting. Anake lahir sehat jasmani rohani, marem diwujudne karo sedekah jenenge brokohan. Lah, marem arep tekane Ramadan karo wong Kediri disyukuri karo nggawa berkat nang masjid, nang musala karo slametan jenenge megeng. Wis, sampean megengan iki mek mujudne rasa marem arep tekane Ramadan. Muga-muga marem jenengan arep tekane Ramadan dadekne awake dhewe diwajibne mlebu swargane Allah. Mula tak peseni mustaghitsin mustaghisat, anggota Istighosah Yamisda, ojo sampai enek sing ora marem karo tekane Ramadan. Ramadan teko lha kok wong Blitar karo Kediri muni ngene, yo poso neh. Enek apa ya? Teko Ramadan wis susah. Nyapa ta, Mak? Ya gawe kolak neh. Wis ngeteri tajilan ning musolane. Gek saiki apa-apa layang, beras ya layang, lombok ya lang. Ngenek to wong sing ngono kuwi? Aja sampai, pokok kita sambut Ramadan dengan apa? Hati yang lapang, bahasane Gus Agung sing jembar manahe, sing seneng karo tekane Roma. Besok mben bar Ramadan Sawal. Sawal itu bulan silaturahim. Kula suwun sing nom-nom tata kramane mara gene sing tuwek. Nggih, mumpung ketemu. Dadi sing enom tulung buka apa nutup lawang. Enom kok ngenteni sing mara mlaku. Wong silaturahim, wong lebaran, wong badan kuwi luwih apik tinimbang sing dibadani. Sampeyan eling. Sampeyan iki lek gelem badan ngene Mbah Yai Ja'far niku apik jenengan. Karena apa? Jenengan memulai kebaikan. Yang kedua, jenengan duwe kangelan. Ayo sing mara karo sing diparani kangelan sing sampeyan badan gen kula peh kok Kediri lho. Kula ya oleh ganjaran hormat tamu, tapi jek apik sampean karena sampean memulai kebaikan. Dadi wong sing mara karo sing diparani niku apik sing mara. Dadi secara pahala luwih akeh panjenengan. Secara ekonomi sampean ya untung, lek sampean sregep mara jajan mutuh. Lho yo jajanmu kok utuh, aku tutup terus ah. Mbah Yai Ja'far ludes. Mergo akeh sing mo. Apa meneh sing mara duwe anak cilik peh mening. Badan anake cilik telu. Sedina cah sitok entuk 100, cah telu oleh 3. Dilumpukne rene. Enten apa, Bu? Nglumpuk, ditung oleh pira? Kula 100 kuwi, 100 kuwi, 100. Pira berarti 300, sing 150 ibuke. Lho. Kok penak men, Bu? He, biaya administrasi. Ai. Ndar rumangsamu badan nglencer rak, gawe mengkin apa piye? Lho yo, he. Nglencer nggih. Lah ngono, sing nom-nom iki lho jajane sampai riyaya besar jik-ijik. Ngono lho, dadi sok riyaya omahe ing kerep ditutup ya. Wis tak peseni sing nampa tamu, dieling-eling lek hormat tamu sing apik. Siji, ora usah gawe jajan sing angel-angel, mesakne tamune. Napa enten jajan sing angel enek? Napa niku kacang sembunyi. Aja kok suguhne mecakne tamune dadak goleki. Jajanmu apa yu kacang sembunyi? Sembunyi ning ndi kene goleki ket mau ya rung temu kok. Sampe lek nyugone jajan, tulung jajan kacang terang-terangan. Ora usah kacang eling-eling. Enak apa ora kacang sembunyi? Wis, aja disuguhne, mesakne tamune. Nomor loro tak peseni lek nyuguh tamu, hormat tamu. Ngriki ngarani lodong napa toples? Toples utawa lodong, milio lodong utawa toples sing cangkeme amba. Kuwi lek cangkeme cilik mesti wong cuwetil kuwi. Lah piye lek njukuk ngincup ngene kok. Ngono lho. Dadi sing amba, dadi begitu mlebok niki tangan iso mlebu kabeh. Kuwi engko lek lodonge cangkeme cilik mek ngincup. Oh, nomor loro engko lek tangane gedhi dilebokne, ditokne ra kenek. Akhire diangkat katut sak toplese. Wis genah. Wis. Dieling-eling, ki sing sumben sing blonjo toples, milih sing cangkeme. Nomor telu, milih toples sing padang. Aja toples sing peteng, dadi sekira jajan ki disawang kon njaba ketok. Kuwi engko lek toplesmu jajane disawang kon njaba ra ketok, sampean kerep gelo. Tamune cah cilik, bolak-balik buka, tutup, buka, tutup, buka, tutup. Terus sampean sematani, le aja dibukaki dimaem. Kok lak bocahe jawab, ndak ngetok. Lah lek toplese padang teko njaba ketok, begitu dibuka terus dipundhut. Nggih napa nggih? Sing cangkeme amba, nomor telu sing pa. Nomor papat, dieling-eling, aja nyuguhne jajan munafik. Jajan munafik iki jajan sing njaba jero ndak cocok, adahe kongguan isine marning. Isine rengginang. Kuwi wong munafik, njaba karo jero ora apa. Lesane muni ngidul, atine muni nga. Enek tuh jajan munafik kuwi. Dieling-eling, lek kongguan adahe isine ya kong. Lek wafer isine ya. Anak kula tau kecilik adahe wafer iki jek ngiluap. Anak kula ki seneng karo wafer. Bah kula tak mundhut wafer, mundhut to, mbasa dibuka lho bah kok marning kletaken aku. Kuwi lek dilaporne polisi kena pasal penipuan sampean. Oh, adahe kongguan isine ya kong. Enek to kene kongguan isine rengginang bareng enek to. Oke. Wis aja tenan, gelakne tamu kuwi. Ketularan wong Blitar. Juh kere kere. Wis. Oh. Siji aja nyuguhne jajan sing angel. Nomor loro toplese sing cangkeme o. Nomor telu toplese pa. Nomor papat aja nyuguhne jajan munafik. Adahe kongguan isine mar, isine opak gam. Dosa ngono kuwi. Wis bodho lebaran jaluk ngapura malah gelakne tamune. Nomor 5. Lek lesehan monggo sae. Ora nggih meja kursi ngoten niku lho. Kaya ngene Mbah Yai Jakfar jenengan tindak mriku niku lesehan sae, daleme Gus Agung lesehan sae. Tapi lek lebaran, lek enek mejane lek lesehan, mejane aja dhuwur-dhuwur. Teng Blitar kejadian lesehan, mejane dhuwur. Tamune arep jukuk jajan ngene. Lah kok karo sing di omah disaut, kok keseso to? Keseso piye, arep jukuk jajan kok. Lah nek mbok atur ngono jajanmu ya utuh kuwi kok. Lah kan lungguh ngene ta, Bu. Mejane dhuwur terus ngene ta jukuke. Lah kok ditampani karo sing tembak, kok keseso to? Kere kere kuwi. Oh. Kuwi enek tenan ning Blitar, sumpah enek tenan. Iki piye iki? Lah di mejane iki dhuwur, lungguhe ning ngisor mejane rada dhuwur. Lah njukuk jajan kan yo ndengongok. Tangane kene ndengongok. Lah kok ditampani to karo sing di omahe. Lah kok keseso to, keseso piye arep njukuk jajan kok keseso. Lah mbok atur kene jajanmu ya utuh ngono aku. Joh aku jan. Lha tenan. Sing paling terakhir, lek duwe tamu cah cilik tulung disangoni. Cah cilik niku kekasih Allah. Cah cilik iki gak duwe waline Allah. Lah cah cilik niku lek ndonga mandi mergo gak duwe do. Lah cah cilik niku lek kulino disangoni terus niteni. Engko lek wis niteni mesti omong apik. Ayo nglecer gini Pak Budi ayo. Nyapa? Wuh, mesti cair. Wuh. Aku wingi nang ngene Pak Budi cair 50.000 lho. Wuh, Pak Budi ki rezekine akeh. Wuh, rezekine iso akeh tenan mergo didongakne cah cilik. Ayo badan nglencere Pak Lukman ra kere cethile masalah kok. Kayu kere kae, kere tenan. Mula lek nek cah cilik disangoni mergo cah cilik ki ra duwe dosa, cah cilik lek ra duwe dosa wali, berarti lek ndonga man. Lah wali niku kekasih Allah. Cah cilik niku kekasih Allah. Sama nek nyenengne kekasih Allah, Allah melu seneng. Sapa sing nyenengne cah cilik, Allah genten seneng. Allah genten seneng. Mula disiapi Bu niki ndang. Saiki untuk tetangga 5.000. Saudara dekat 10.000. Tenggen kula ya tak gawe ngono. Lek wong sing kerep ngundang ngaji kula kok mara nggawa anak 50.000. Mergo bapake kerep ngundang ngaji. Wong kok luwecet kayak gini gini. Ya. Pun para hadirin, monggo awake dhewe menjelang Ramadan unggahan, kirim arwah, tahlilan, ziarahku, terus ngetokne sedekah jenenge megeng. Pun niki ingkang saged kula aturne, mugi-mugi barokah istighosah, sing rawuh diparingi panjang umur barokah, paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi, menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras, sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri solih solihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi sing rawuh lamun sedo pinaringan husnal khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wa hdina subula salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha batan wa barik lana bi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah, khususan khusus zuriyahipun sedaya piyantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah, khususan khusus zuriyahipun keluarga besar jamaah istighosah ya Misda Al Ihsan sekediri raya ya Allah, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal, fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon, menawi wonten atur kirang saya ageng pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.